Kemanggo ngodane deres dhuwur diambung nang ngesor teles. Iki ngono ilmu jaman biyen. Alah kaya dong-dong oleh ilmu saiki kaya apa ndang? Nek ilmu saiki kuwi ilmu pemanasan ya ta. Pemanasane sing piye, Des? Mergo wong lanang saiki jalukane dipuasi. Nek gak dipuasi jajan mburi. Lah iya pasti. Lah terus kon piye? Dadi ngene bolo. Ketoke wong lanang ki durasine ki 30 menit nek pemanasan. Tapi nek wis mlebu gur 5 menit terus turu. Ojo banter-banter ndas sing sini ndas. 6 menit ngono lho rada sithik ndas. Tapi wong wedok ya kudu memuaskan. Yo nek kowe yo kudu ndas. Mergone nek gak teles kuwi iso-iso kowe engko didoni. Ngono. Tapi aja lali ya wong lanang-lanang. Soto babat lawe tahu. Cakep. Ora usah sambat nek sekirane manukmu ora mampu. Paham? Jancuk. Paham Des ngono lah ngerendah-rendahne aku. Gak suka aku ngono kuwi.